Arifyono omah ready unit. Lokasine cewidek karo Surabaya, tepatnya ndek Pakal Beji PDAM rek yo. Banyu Urip lokasine tepatnya ndek Desa Banyu Urip Pakal Beji PDAM. Omah iki rek yo wapi. Iki unit ready karek nggo kasur tok. Ukurane 5x11 regane 270 juta rek yo. Omah boys wapi. Ayo simaken omah rek yo deloken. Lho, warnane ijo-ijo yo apa ngono rek seger. Lah, kene iki wis oleh pager permanen warna hijau ambek loster perpaduan loster karo keramik rek yo. Wis engko sampeyan nang kene karena kono pager wesine tok. Lah iki le masalah mobil opo ae masuk rek yo. Tenang ae karpote omboyoan. Fasad tampak depane wis kayak ngene batu alam dulu. Bata merah rek yo ala-ala keraton ngono iku yo. Wis karo cendelo. Terus nang kene iki ana parkiran sepeda motor, kena gawe parkiran motor kena gawe ruang tamu outdoor yo kena rek yo, terserah sampean aturan dhewe. Lah terus nang kene iki wis ana terasan kena gawe nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kaya gak duwe dosa. Wis beri pompa air. Nang kono wis ana pilar, lho ana lampune, kusene wis almini anti rayap. Panas soalnya cepetan ae yo. Lho, nang kene ruang keluargae wis gede, kena gawe asinan wong sak RT 2 RT sik mod. Plafone apik wis drop ceiling PVC ya. Nang kono wis ana kaca, wis apik kena gawe pencahayaan. Lah terus omah iki apik rek yo, zigzag modele. Lah iki area ambekan sahdune wis lumayan gede, kena gawe gaya laba-laba wis kena nang kene cendelo ya. Wis. Terus saiki ndek kene rek yo, kamar kedua wis gak apa-apa. Kamar kedua wis hampir padha ana tikus lho. Kamar kedua sampai modal lah. Kalau kamar pertama kan bukan satu rek yo. Lah terus nang kene iki ana dapur wis gede, kene nggone kompore, kene nggone minikom, kene wastafne, ku nang kene kena gendek-gendek kulkas ta apa sampean aturan dhewe. Wis tak plafon, lampune downlight koyo bocor. Endi mau tikus iki. Lah iki kena gawe apa umba-umba rek yo. Nang kene wis tak pembuangan, nang kene tak kei colokan. Lah kamar mandine rek aku gak mlebu rek ono tikuse. Kamar mandine gede wis kena gadus wong 30 sik mod, klosete nggih kloset jongkok wis tak keramik wis anti rembes-rembes, shower OTW gak ono shower rek, tuku dhewe. Krane kemerenten loro iku lho rek yo. Kisor ndukur. Nah, tikus rek. Wis langsung digas rek yo. Omah iki rek yo lokasine ndek Banyu Urip Pakal Beji PDAM. Ukurannya 5x11 regane 270 juta yo. Info lebih lanjut pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA dan digas mumpung ono ready unit. Nek iki tok yo rek yo gak ono maneh soalé. Wis ngono ae langsung WA untuk nomor bisa cek di bio profil. Assalamualaikum baik.